Payong agung songsong kilap seniman sing putri seniwati kayang ningrat piranti demen ba tata cara upo cara sigarane kaya bangun negarane ana yang ono kara ono leladan candi ayo pawon ma ngawen tetah ma gelang ketihan kelengkap senengi banget orang bisa bukong ono yang ono minong kopu saben warso mana kumbre gandane kang sekar gadung lan kembang-kembang manur kang esmu katiku semua mimbo batoro
warkuku sengkang tumaku malon sumundul ngawiyat tan samar pamoring sokmo sinok moyo winah yo ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindho pesating sumeno sumusup neng rasa jati ing paseban yawi patih Harya Sangkuni angawe sangya ning para satakrawa kang sami sebo pindoro peng jalonidi tumingala campo samyo ngetali Yeah.
samyong suarane wadya kang wis samapta munya kendang gong bendi beri kang samyo rebut papan ing sajuru-juru tanono kang liru werna om sang sunupatih monggo suring pro wadya bolo Kurawa Dursasana mambet kiyo tumampu Manharya Sengguna Manharya Sengguna kula medal njaba lajeng kula lungguh meja nyathong wertana Man Sengguni kula medal mburi lajeng lungguh kursi nyadong wertini Man Sengkunar Man Sengkunar kula medal latar lajeng lungguh dampar nyadong kabar bar menapa ingkang badhe dipun undangake menapa ingkang badhe dipun kabarake menapa ingkang badhe dipun wertakake menapa ingkang badhe dipun beritakake kula pun karto marmo nyadong dawuh paman kula pun Jayadrata nyadong pawarto paman kula pun Durwagati minta berita kula Aswatama ing pedhanyangan nyadong pawartos paman kula pun Citraksi kula pun Citraksa kula pun Bandar Kelut badhe nyuwun pawartos dawuh kula pun Bandar Meru saking Dewetan nyadong dawuh Kanjeng Paman ing Patihan ya ana tambah loro warga Kurawa anyar Dursana kaya sing wis-wis nek perkara gam warta ora adoh saka sing mbok gagas amarga jaman saiki wis akeh berita pawarta kang lumantar ana barang gepeng jenenge HP. WAG para Kurawa wis padha nyebutake yen dina iki priyayi pringgondani kang dikawal dene Nata Ndorowati Nata Mandura lagi ngadani studi banding neng tanah Jawa. Terus ana. Terus kira-kira apike piye? Man, ngeten, Man. Kula menika nggih gumun bola bali sak menika Paseban Jawi. Wonten studi banding nawi jejer pertama. Nganeh-nganeh. Ning mbok mripun-mripun rumpakanmu sampun dipun damel teng Sanggar Bandung seminggu kepengker. Ngene Dursana. Mula kowe tak kon golek anggota si loro meneh saka Bandar Kelut karo Bandar Meru. Jalaran ing perenging gunung Merbabu, Gunung Merapi, Gunung Ngaran, Gunung Sindoro Sumbing. Iki lagi ngadani pakaran gedhe jenenge mbangun Candi Borobudur, Candi Ngawen, Candi Mendut, Candi Pawon. Ya terus-terus kengger negara Mentarami bisa ngaling-ngaling kuncaran negara Ngestina. Nah, neng kene iki dadi sreke pun paman. Nek nganti kalingan kalah kondang, kalah kuncara blahen ekspor impor negara Ngestina iki iso keser karo tanah Jawa. Lha iku lho sepundi, Man? Ngene Dursana. Mula tak tekakno ten telik sandipaya saka tlatah Jawa Wetan. Kowe matur oleh? Nggih.
ngaten Sang Yonopatih. Tebih-tebih saking Jaiwetan kula sowan wonten Kepatihan Ngastina. Menika pisan terus terang kula pados pendamelan. Dadi kowe golek gawean. Lah piye ta ning tanah Jawa Mentaram kono? Sampun kathah prauto-prauto, sampun kathah trek-trek ingkang pados watu-watu kangge candi menika. Monggo modal kula bau suku. Namung modal manual kemawon. Kula kawon kalian para juragan-juragan ingkang gadah trek menika. Kados pundi yo anggen kula nyambut damel kathah tombokipun mboten cekap kangge tiyang sak griya. Monggo bojo kula rewel menawi kersa Kanjeng Rekina Patih mbok kula dipun tampi minangka karyawan ing Kepatihan. Ya. Nek kowe dadi peniti ra iso ora? Dadi astene Pak Benceng. Oh, lah kula teng tanah Jawi kulino nata tebok nata wayang nata gamelan resik kula pun kulino. Ya ya dadi peniti iki wayang pirang-pirang kotak openi ya. Ya ya ana lakon anyar, lakon perpaduan Mahabharata Ramayana karo babat tanah Jawi. Kae sing mburi kae. Nggih, kula menika Bandar Meru. Kula mijil saking tlatah Malang. Kula uripen juragan apel. Ning kula bangkrut mergi apel. Kula kawon kalih apel-apel impor. Jadi ini kowe dhisik juragan ya, Lek. Nggih. Kula makmur. Zaman yen kula makmur apel ingkang kula tanem pajeng. Lah sak menika apel garapan kula dipun sukakno gratis mon pun tampik. Intine kowe kalah karo apel impor. Nggih. Ya, engko aja kuwatir nek mung kulaan apel saka daerahmu Malang Kepatihan iki isih surplus. Dadi wong loro kuwi Bandar Meru karo Bandar Kelut. Yen mung golek gawe tak tampa, Ngir. Yen perkara nyambut gawe karo aku ora angel nek isih ana kemlotheke piring karo sendok. Terus wae gampang. Ora tak angel-angel kok. Nah, gampang. Terus ana kuwi dicoba si anu kuwi, Bandar Kelut kuwi. Kon nembang. Tak tembangke dhewe ya anu. Kon nembang tak Kelut. Liyane ben ngaso. Apa astanku mburi ku ki harga? Aja kuwatir, Go. Ning kene kowe oleh loro jus. Liyane aja meri karo harga. Oleh jus kacang ijo rong botol.